Hadap ke kamera. Siapa? Dinda. Dinda iki. Nganda. Nanda, joget ya. Heh. Aja meneh kok kon joget to Mbak Sisi. Joget. Nggih. Nah, lagune Wirang. Wirang. gak iso nggih joget nek wirang. Liyane. Anu santri pekok. Masuk. Masuk. Iya, iya. Jejer no medhep rono. Ketok ya setel tenan. Lah yo we madhep rono, yo arep ngletake cah wedok ki. Kene. Nah, yo santri pekok sayang ya. Nah, oke, siap. Medhep rono. Goyang pargoi. Ya, Ros Marada, Julio Audio. Yuk. Kayak gini lho. Diterokne aku medhep rono.